Niki spesial kagem Kang Mas sinten niki? Niku Mas Eko. Mas Eko. Kuwe Arca Nada yo kae. Oh, nggih. Matur sembah sewun nggih Kang Mas. Mas Eko. Anu uduh ya, anu bapak juragane alhamdulillah niki juragan apa niki? Kenalan Rip. Juragan duku niki Bos Rahmat, alhamdulillah paring rezeki. Rondina rong wengi, sisan karo mbah-mbah ora nyong, Pak. Nyun. Nyun dicip, Pak. Aduh. Ya sedih banget angkara iki. Aduh alhamdulillah. Niki Mas Resno, Big Boss niki juragan apa? Oke, oh, duku kabeh. Pantesan duitnya mambu duku cara. Iya, we. Ya enak banget sih ya. Yo. Manis. Duku manis. Bertanggapan. Bertanggapan. Iya, ini orang nanggap dewek banene kok yo. Jare kowe karo nyong ora disek. Iya. Ayane nyong karo kowe ora kok. Nggih. Iki aja nyambung apa mboten? Oh nggih, anu lagune benten nggih. Oh, bojo loro. Oh. Niku cita-cita napa-napa? Cita-cita bojo. Lagu. Lagu ya mbok cita-cita Yuli. Yang cita-cita tok. Nggih, niki dipun anu rapuangerin nggih. Nggih, dipun terasaken rumiyin. Ojo lali. Yeah!
kasih. Menika Pak Resno kalian Pak sinten? Pak Resno kali Pak Juragan Dukuh. Lah nggih, ingkang ngasmo sinten, Pak? Klepian. Pak Rohmat. Wah. Pokoke berkah Pak.